Itu nama mboten hene iki. Patuke. Iya itu dene nang iki. Ora wae niki tangi turu karo lekan. Kalian tau dalu. Lek awan kaya mboten tek wae. Oh, lek awan ora watuk, kok bengi. Tangi turu. Adem niku lho, lek anu gawe. Lah aku ki yo kuwi tangi turu ki yo watuk nang iki. Lah nggih, adem soalnya. Lek encing dan napa munjuk toyo anget. Lek watuke lek mes. Ora suka dene tau beni hak gelas. Nggih, ki anget. Tunggal atas kali dosa. Normal ya. Sae lho jenenge. Tas 180 lho. Lah nggih apik lho lho. Makasih kaya. Sak monten. Iya. Ora sama lek keduren lek Atas 140 lho ning anu rasian. Iya. Heh? Sedap. Tarik. Jangan kan dulu sakit aja. Gak jan. Munang-munang. Ora. Betul. Ya kok rek anu ki titik iki kan. Aku kek anu kek. Wong nggih anu asam lek kaya kados aja masuk angin ngoten kok. Nyuwang kal sakit. Aku kek anu loro. Tak kuwanek kek tak ngiri tinggal susu mari. Ini ku aku ngono kan. Lek anu nggih pun nate cek gula ngoten. Urung. Dicek napa pun. Ora. Hah? Betul. Dicek. Ora dicek. Tapi ora orang duwe keturunan. Ora. Betul nate ya. Apa dicek? Heh? Dicek ya. Didelok. Delok sepisan sok jangan wis ora usah. Lek wis pancen wis normal. Gendis. Ora tau lah wis. Lah nggih. Rantai. Betul. Di paring obat ae. Obat. Jane kowe iki ra iso anggone nang kene gek pomon. Nggih, ten mriki yo. Kula pancen ten mriki. Dedek omong iki ya kan, dedek suweng kan, dedek ya ora. Pilek ta kali pilek ta. Iki sari ya. Kur watuk lho, watuk karo anu. Watuk ke cara anu iya kan ngek-ngek kok. Cuman kirim-kirim. Mikir. Angkat. Emang beli nang tengkes mari, iki bengi. Boyoke ya sakit. Boyo iki kata sok.
sakitnya dulu kita apa? Saya kita Ora kaya kok juga. unjuk itu ya anu sing kotak ya. Air putih. Kayak kotak. Mami bulan ya, Mbak? Mami bulan. Mami bulan. Bulan. Bulan, Mbak. Kami sarapan. Ini Yang iklan tahu kentang lombok hijau. Tahu ini sing kering murah. Keluar pengen. iki enten sing anu nggih di punya nanti masak dereng iki. Golima habis itu habis Nggih. Ini kena yang mau tutup. Apa? Sedinten ping 3 nggih, Mbak. Ini kan ditinggal. Yang njuk teratur sampai. Iya, Cek panas ke banjir. Gandengan. Rian nggih nanti lho nggih. Banjir. Kok ikut aku. Niki sing sakderenge dahar sing niki nggih sing njuk iki sak dibare dahar dahar. Plastike plastik. Tak baru njuk dengan anu empet dengan betul usah. Uang Betul. itu baik ya. Lah betul usah. Oh betul. Coba nggih betul usah. Nggih. Njuk sing kata. Kalau ilaran banyu bening pernah rata. Mbak sarapan dereng nih kok. Lek ngombe aja ngaduk ya. Eh? Lek ngombe lungguh aja ngaduk. Ya tenanan wong ngombe ngaduk ora ana gunane. Wong ngombe ngaduk ki nang gijil ora resik, langkane gijil ki ngaduk buka langsung bablas. Mane ya nae ngombe pengaruh lungguh. Lek lungguh apik ngombe lungguh ben mudun sik terus ngaduk. Untuk yang korban banjir apa? Banjir di banjir kota Ponorogo semoga segera reda dan mendapat bantuan. Turut berduka dengan Muat ramai. Oke, Bapak
watuk usum ya. Usum niki watuk sedaya kuat. Teng pundi-pundi.